وسلم رحمة الله وبركاته سانكي دوكي علامان سانغاتوس والو بسم الله الرحمن الرحيم من جاء بالحسناتي فله عشر أمثالها Al-Zadu Waman ja'a bisayi'ati Fajaza'u sayi'atin sayi'atu misluha Wa'awwaru Waman takarroba amin isibran Takarrobdu min lira'an Man ja'a bil hasanati sapa-sapa wonge nglakoni kebecikan falahu asru amsalia mongko tetep kedhewe wonge ku ana ganjaran 10 ha ajal sawo tambah ngantek tok 700 wa man ja'a bisayati fajae sanatu sayate misluha Sapa-sapa wong sing nglakoni perkara ala dosane ya mung siji kaya dosa sing dilakoni wa afaru utawa disepura dening Allah Subhanahu wa taala nek dosa pisan tok iku wae wa man takarraba mini sibron sapa-sapa gawe peparek marang ingsun sibron sakilan takarrabtu menu diraan Aku gawe peparek ning gone wong iku sak bau. Waman takara pamini diraan sapa-sapa wong sing gawe peparek marang ingsun sak bau takara dumenu baan. Aku gawe peparek marang wong iku sak depo. Waman atani amsi atai tuharwatan. Sapa-sapa wong sing merek marang ingsun kanthi kelaran mlaku tak papa karo pelayu. Waman takiane tak bikare penda uhilal ati atan sapa-sapa wong sing adep ning aku gawa dosa sak jeneng bumi layu siku nang dudu dosa musrik bisaan laki tuh wis Maghfiratan dan sepura dari Allah Subhanahu wa ta'ala Iki nudana gambarane wong lakone apik niku dikelepek 10 ngantek tok 700 ngantek tok luwe nek gambarane wong lakone elek iku bisa ditok iku kadang-kadang nek bisa ndili kuwe disepura dari Allah Subhanahu wa ta'ala janji ora dosa musyrik Ngan sewu kata kesalahpahaman tentang dosa musyrik Gusti Allah iku nyepura dosa kejaba dosa sing musyrik niki nek musyrik sakala niku nek musyrik sedurunge nggih mboten napa-napa lha nek dosa musyrik ora disepura tobat ora diterima karo Gusti Allah lha piye nasibe para sahabat Wasa sahabate Kanjeng Nabi niku nggih kathah sing musyrik asale. Lah, dadi enten kesalahpahaman makna nek dosa musyrik ora disepura. Sing dikarepno hadis niki dosa musyrik niku dosa sing gedhe, sing paling gedhe. Ora kok dosa musyrik sedurunge Mula sedurunge musyrik mlebu Islam ya, ya ditampa. Ngono lho. Ana kata kesalahpahaman. Berdasarkan makna boten berdasarkan maksud. Halaman 110. Kala Nabi sallallahu alaihi wasallam dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam
lama khalaqallahul khalqa nalika Allah gawe makhluk kataba fi kitabi netepno ing dalan catetane bahwa indahu satemene ing sandinge Allah faqal arsi sa'dure aras inna rahmati satemene rahmatu ghalabat ghadabi ngalahno muring-muringku bapak riwayatin sabakat ghadabi Allah subhanahu wa ta'ala damel napa mawon niku penetapan pertama tenggene sakdure aras niki kadang-kadang salah paham nek netepno apa-apa nang dure aras sak Gusti Allah manggon nang aras padahal Gusti Allah iku ora manggon ya kekuasaane Allah subhanahu wa ta'ala sing nang dure aras. Nek Gusti Allah mboten teng dure aras. Aja meneh kok lha ana barang ora manggon. Akeh saking sampean gak roh ngono wae. Kaya bulan upamane. Nun sewu contone bulan. Bulan iku sampean sawang ke Surabaya nggih teng Surabaya. Sampane Jakarta, bulan ya ning Jakarta. Sampane Tuban, bulan ya ning Tuban. Lah sak temne bolan ning ndi ning Surabaya ta ning Tuban ta? Ya ora manggon, ya ning ndi kowe? Ana iku bolan iku ana. Semono ka Allah Subhanahu wa taala gak manggon. Di mana kamu berada di situ Allah di tempat itu kekuasaane. Ngoten lho. Rada bulet-bulet hadis. Kala Nabi sallallahu alaihi wasallam innallaha ta'ala mi'atu rahmatin sak temene Gusti Allah iku duwe rahmat 100 anjala mena rahmatan wahidatan diturunna rahmat 100 iku rahmat siji bainal jinni antarane jin wal insi lan manusa wal bahaimi lan rang kewan wal hawawi lan kegermetan biaya ta'awanuna pada sewelas-welasannya tarahamuna pada sayang-sayangan babi kairi tasibu wakyal ala waladiya semenu ke kewan cenggala tapi kata si anake wa akharallahu ta'ala lan akhirna rahmat Allah Ta'ala tes'an lan sangang pula sanga rahmatan rahmat yarhamu biya kagawe rahmat ya Allah biya ibadahu engkaulane yaumal kiamat isuk dina kiamat rahmate Gusti Allah niku 100 jumlahe sing didono ning donya mung siji. Siji iku kanggo manusa, ya kanggo jin, ya kanggo kewan, ya kanggo. Iku mung rahmat siji ndil iku. Wis ngene jembare ngene penake. Lah sing 99 disimpen dening Allah Subhanahu wa taala di jumna besok ning akhirat ning swarga. Muga-muga kalebu Allahumma amin. Jadi 99 disimpen dan ning Quran diterangkan Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahman niku rahmat sing ning donya. Nikmat umum wong kafir ya dikei donya. Wong beleng ya dikei donya, dikei rahmat. Beleng lan liyane ya dikei donya. Tapi nek ar-rahim khusus kanggo wong Islam besok ning swargane Allah Subhanahu wa taala. Dadi rahmat iku ana sing rahmat umum, ana sing rahmat khusus. Rahmat umum iku ar-rahman. Rahmat khusus ar-rahim.
At-tarsul khamisu fi tawakkuli 'alallah. Pelajaran yang kelima, tawakul kepada Allah Subhanahu wa taala. Kesimpulan tiga hadis iki, tiga hadis yang pun kula waca, iki kesimpulannya ngeten. Angger wong mesti pengen dadi wong apik. Ora ana wong pengen dadi wong elek iku ora ana. Nah ya ana sing kleksanan dadi wong apik, ana sing kleksanan dadi apik ya lah, elek ya ora. Ana sing kleksanan malah dadi wong sing elek. Lah, sing penting apa sebabe? Sebabe menurut Sayyidina Ali anane wong iku ana sing apik ana sing ora iso apik kabeh. Iku perkara 5. Salah siji, terima bodoh soal agama. Nomor 2 senang dunia. Nomor 3 medit. Nomor 4 pamer. Nomor 5 gumun awake dhewe. Niki marai wong ora iso amal soleh. Upama gak ana perkara 5 iki, wong sak donya dadi wong apik kabeh. Muka-muka kula njenengan iso nyekah perkara 5 niki. Allahumma amin. Halaman 112. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Allah Ta'ala, dawuh Allah Subhanahu wa Ta'ala, alladzina qala lahumun nasu innan nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazaduhum imana waqalu hasbunallah wa ni'mal wakil fangkalabu binikmatin minallahi wa fadlil lam tansasajum su' wattaba'u ridwanallahi wallahu dzul fadlil azim. Niki Al-Qur'an. Allah dawuh, alladzina qalu lahum nasu inna nasa qad jama'u. Ana wong kafir iku duwe watak meden-medeni wong Islam. Nek wong-wong kafir siap ngadepi wong Islam sak wong Mekah. Lakon jama'u kumpul. Faksahum ora wedi ning gone wong iku fazadahum imanan, malah ndadekno iman. Waqalu lan dawuh hasbunallah, cukupi Allah ing kita. Wa ni'mal wakil, lan pasrah marang Allah Subhanahu wa taala. Fangkalibu ala ni'mati minallahi wa fadlin, lan saterusé. Ngeten lho. Kapan ape peperangan niki wong kafir berusaha medhek-medhekno wong Islam dhisik. Nek kono ngomongi wong Islam, tentarane akeh, alat lengkap dan lain sebagainya. Nah, iku Allah marahi ning gone wong Islam, fahsauhum wa zatahum. Aja percaya. Wedya sira aku aja malah nambahi iman. Iki dawuh Allah Subhanahu wa taala. Halaman 111. Niki ngumpule ayat-ayat Al-Qur'an sing nerangno wong kudu pasrah marang Allah Subhanahu wa taala. Wa qala ta'ala, wa tawakkal 'alal hayyil ladzi la yamutu, lan pasrah sira ing Allah zat sing ora tau mati.
Wa qala ta'ala lan dawuhna Allah Subhanahu wa ta'ala falyal tawakkalil mutawakkilun becik pasrah ning ngene Allah sapa wong mukmin. Wa qala ta'ala lan dawuh Allah ta'ala wa il azamta lamun duwe karep kowe fa tawakkal ala Allah pasrahna ning Allah. Wa qala ta'ala lan dawuh Allah Subhanahu wa ta'ala wa man tawakkal ala Allah sapa sing pasrah Allah wa wa khasbu Allah bakal nyukupi apa sing dipasrahna. Wa qala ta'ala innamal mu'minuna alladzina mu'min alladzina amanu idza dzukira nalika disebut Allah lafal Allah wajilat qulubuhum ndredeg atine strum faiza tuliyat alaihim ayatu lan diwacana ayat-ayat Al-Qur'an zadatum imanan tambah imane wa ala rabbihim yatawakkalun lan ing atase pangerane padha pasrah sapa. Niki ayat-ayat Al-Qur'an sing nggih mboten iki tok kathane disebut pira niki ayat-ayat Al-Qur'an sing nerangno nek wong kudu pasrah marang Allah Subhanahu wa ta'ala. Nek krungu lafal Allah wong mukmin iku titenane. Nek krungu lafal Allah dredeg atine sinetrum wedi marang Allah. Mulane nek khotbah Jumat niki ayat-ayat yang ditetekno wedine wong nenggone Allah iku wajib dadi rukune. Nek gak nyebut takula khotbah ora dadi. Dadi nek diwacana ayat Al-Qur'an tambah iman, nek krungu lafal Allah ndredeg nyetrum wedi marang Allah. Niki ge angel akeh wong Jumatan tapi akhire khotbah ittaqullah biasa gak ngantek nyetrum tok ati. Ya ukurane imane jenengan niki setrume ati tenggene Allah nalika krungu lawan ittaqullah utawa lawan Allah. Maten maknane hadis iki faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam uridat alayya al-umamu waraaitu nabiyya wa ma'ahu arahdu wa nabiyu wa ma'ahu rajulu rajulani wa nabiyu laisa ma'ahu ahadun. Tak ngeriki mawon dhisik. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngendika, "Uridat alayya den din cawisna diserahna marang aku umamun kabeh umat." Besok Kanjeng Nabi niku didudohna umat sak donya nalika umatin Nabi Adam, Nabi Idris, Nabi faraaitun nabiyya ngantek aku roh nabi wa ma'au roh tu duwe umat mung sithik nabi ana nabi sing duwe umat iku mung sithik 10 wa nabi ma'au rajulun lan ana nabi sing mung duwe umat siji karo julane lan ana nabi sing wong duwe umat loro wa nabi la samaton lan ana nabi sing belas gak duwe umat. Niki winjing kang nabi dipreso didudohno kanthi nyata sakwise dina kiamat. Kok nabi kok duwe umat ora duwe umat iku piye to maksude? Lho sing duwe umat akeh ku rasul. Nabi niku wong lanang sing oleh wahyu.
niku nabi. Lan nek rasul wong lanang sing oleh wahyu dikongkon nyiar-nyiarno wahyu niku. Niki bedane nabi kali rasul. Dadi nek rasul mesti nabi, nek nabi urung mesti rasul. Ngoten. Dadi nah nek Kanjeng Nabi Muhammad ya rasul ya nabi. Padha Adururuhi Ali Sawadun Azimun Fadal Tuhan Naum Umati. Aku didudono ireng-ireng wakeh. Pas aku iku ya umatku. Pakoli moko didawili Yesun Hadha Musa wa kaumu. Muhammad iku dudu umatmu. Iku umatnya Nabi Musa. Nabi Musa rata akeh umate. Bakendur nila ufuki. Faida sawadu adim. Hakilali undur ufuki lukro. Aku ndelok arah liya roh ireng-ireng sing akeh. Tak kira iku ya umatku didawi. Aku li didawi. Aja ndelok iku deloken liyane. Le aida sawate aku ajeng lihat umatku ana ireng-ireng luwe akeh. Ya iku umatmu. Wa ma'um sapuna alfan yadkhuluna aljannata bighairi hisabin wala adabin. Sebagian umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ana jumlah 70.000 sing mlebu swarga tanpa hisab lan tanpa ngisi neraka. Amene ya hudu padha rame para sahabat padha kala manjilau makam mlebu sapa Kanjeng Nabi Muhammad ing dalam umae wa hadana sumangka rame para sahabat biulai kaladina yadhulunal jannata. Bahas sapa sing mlebu wong 70.000 mlebu swarga tanpa hisab wala azaba. Faqala ba'du menawa-menawa fa'lalu as-sahabatu para sahabat. Faqala ba'du duwe pendapat sing meneh. Fala Allah ladzina ulita fil Islam fasalam ala masyriku billah. Wong Islam lahir ganti mati ganti kesua ora kamu musyrik. Ngeten niki Kanjeng Nabi dawuh nek besok aku didudono umat ya ana sing dadi nabi umat sithik ana sing gak duwe umat ana. Ana umat yang akeh iku rada akeh iku umat Nabi Musa. Lah umatku sing paling akeh termasuk sing paling akeh mlebu swarga tanpa hisab umatku. 70.000 wong mlebu swarga tanpa hisab tanpa ngrasakno neraka. Iku para sahabat dibahas sapa sing mlebu. Apa sing mlebu kematematiku. Kanjeng Nabi dawuh sing mlebu umatiku fahwaru waqala waladina layar kubuna layar kubuna walaya tata yarawna alaih robum. Sing mlebu umat 70.000 niku wong sing gak tau nyuwuk lan ora tau disuwuk lan ora tau alup-alup. Alup-alup niku arep-arep barang sing elek niku kene wong liya niku lho. Oh muga-muga aiku sampun meledek. Muga-muga ngoten niku mboten oleh. Lah terus ana sahabat sing jeneng Ukasah bin Mukhsir. Pakola, Allah
ayah cahalani minum. Ya Rasul, kula sampan dunga eno, muga-muga klebu umat pitung pulau ewu sing tanpa rasane neraka niku. Akala, Nabi jawab, anta minhum, kowe klebu umat pitung pulau ewu iku. Suma kala rajulun akhara, terus ana wong lanang neh takok nang Kanjeng Nabi. Ado Allah ya calaminum. Ya Rasul, kula sampun dongakno mlebu warga tanpa hisab, tanpa rasane neraka. Kanjeng Nabi jawab, kowe wis disiki ukasa. Dadi ana wong iku sing ora klebu 70.000 iku. Klebu yang di klebu rombongane wong sing 70.000 niku. Dadi wong 70.000 niku ijek nggawa rombongan. Sing tetep mlebu swarga ora terangno teng Quran niku lak wong alim, mulang, wali dan lain sebagainya. Kiai sampean kula ora klebu. Nah, klebu ndi? Klebu lombongane kiai. Muga-muga kula njenengan iki klebu golongane rombongane kiai. Allahumma amin. Rabbana atina fiddunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.